udah rapi ya. Masa dulu sih mak besar pasti ngiling api omo. Bisa yuk? Sekarang ya? Oh iya yuk. Kenapa? Kayak teko di pulau Soro rek. Ya Allah. Tadi wong gedenge kudu milih areng sing tepat. Arengnya ora oleh sing anu. Ono waktu kok. Tamar. Wes cukup wes, aduh. Tandu wes saka, sama kan desa. Ono. Kene nyelesake ya? Siap. Mau rapi wes. Selamat yes. Ada masuk ruangan. Ini mungkin itu teman-teman ada. Ada toko pasar di gendeng nong ngene iki. Dulu sampe njok nggo yutok bayar ya. Online sikar hari ini. Kamu bos abdi rek kena siksa. Iki utek. Tarungan.
Delok yo wong. Abdi delok yo wong. Abdi delok yo wong. Abdi delok yo wong. Oh mana kafe? Diceluki lon koyo delok kene nang gendeng ya. Lah dikono kene-kene nang gendeng ya. Kene kene oleh. Ya, ayo kali yo nang gendeng, kali yo nang gendeng. Selepane ibu pandi. Ya. Wes. Merah. Oleng. Roll. Action. Oh.